Garut. Garut. Garut Saidan. Cemplungke blumbang mawon, Den. Wah, Petro agecek kok. Hei, senengane ra tau gelem disayang kok, Mir. Wong teko terus anake kaget kok malah disampluk. Koko Prabu, ya. Petro, ya. Petro tak sikut raimu lho. Nirokke karo aku. Amen ketok kaya nek ratu padha ratu. Ratu jengkelmu mlosot. Batur kok ratu ora. Petro kosek Petro nggih. Aku tak matur Koko Prabu. Iya. Ya dengkulmu locot. Lali kok ya. Koko Prabu. Nggih. Kula sampun mangertos lampan negari Ngastina. Ya, sabanjure. Menika kula kan Kakang Semar badhe nyaketi negari Ngastina. Lho, nek nganti ana pengamuke pendhita ing bakal gawe pati ning Prabu apa Dene Semar. Kula malah kepengin badhe sumuruh penditanipun niku kaya ngapa kok gegerke jagat. Arjuna wonten maring adhawu. Titiwanci wis nekani dina wis prayoga, petungaku wis bener. Iki dina ingkang wajib kowe karo aku kudu mujudake tumbal. Yo. Tumbale apa? Nata Ndarawati karo Semar Raja Wigiringa-ringa aja walangati ayo ketemu menyang endi nggone tumuli dipateni. Wah, patenane. Lah kok dadi pendhita mau nggunakake Werkudara karo Janaka Petruk. Lah nggih, niku sing nyemelangi teng riku niku. Nek nggunakake para sata Kurawa wah kula tandhangi dhewe. Gong, ayo Le. Aku wis nampa amplop karo raup. Piye? Aku wis nampa amplop arep raup mulih. Mulih jengkulmu rampung kok mulih. Lah kae wis do dikukuti kae teng kronteng kae lho. Arep dadi asa-asake wis arep bubar iki. Ah iya ya ngene ngalon-alon rasa kesusu ora. Petro, nun. Arep tak goleke mungsuh. Mungsuhe sapa? Wis menengo wae aku tak matek Aji Pameling. Piye kok suwi piye? Biasane matek Aji Pameling iki terus teko e. Iki ketoke sampean pun mboten mandi. Gajul cangkemku. Ana wong topo kok cerewet wae. Nek kowe ora omong ki tumuli wis rampung perkarane. Menengo sik. Nggih. Gatotkaca wonten dawuh. Adimu nendi? Adiku sekolah. Rene. Maju terus. Moh disikut kok kon maju. Abimanyu mbok menawi dereng dugi. Lho gak iso urung tekan ki piye?
Abimanyu kok telat nembe adus wae. Iki ta kaya arep ketularan awake dhewe ya, Gong. Heeh. Satriya-satriya kok ada sembrono. Timbali kengra kok Gatotkaca wonten timbalan. Abimanyu wonten dawuh. Bapakmu arep nerak pacak nerajang perbatang. Barengipun melu Kurawa kepilut karo pendhita jenenge Dewa Buddha. Malah sajake arep mentala karo Wakmu Indrawati mentala karo Kakang Semar Badranaya arep dadekke tumbal wurunging Bratayuda. Kanjeng Rama, iya. Wila dalah. Kanjeng Rama gadhahi pemanggi kados mekaten. Mula ta mula kowe petukna nek kira-kira bapakmu dijak gundur ra gelem wane ana. Sendika menawi kula kuwalat, aku sing nyangga. Sendika. Bagong ki arep ngopo? Ngedot cekat-ceket kok senengane nggawe perkara lho, mbok kajenge menengke mawon Bagong kok gagas sampean ora. Abimanyu kasinggihan Kanjeng Rama badhe tindak dhateng pundi golek wiwakmu Ndrawati menawi sampun pinanggih bakal tak mboyong ing negara Ngastina menawi sampun dumugi wonten negari Ngastina Abimanyu kowe bocah ora ngerti apa-apa ora usah melu-melu perkara iki nyuwun pangapunten menawi Kanjeng Rama badhe gendhak sikara kaliyan Kanjeng Ndrawati kula ingkang boten narimakaken yen kowe ora trima kowe arep apa kula nderek kersanipun menapa apa kowe wani karo bapakmu nek pancen wong tuwa luput kena ngapa ora diwaneni lho kowe wis dileboni dening Wakmu Indrawati teka kowe wani karo bapakmu Rama Kundurana mboten bali nendi wonten negari Ngamarta aku ora bakal bali-bali ku yen wis wurung Bratayuda Jaya Pinangun naingaken panjenengan wangkal nek wangkal aja klakon dosa. Ayo Abimanyu mungsuhmu pecah sirahmu pecah genti lho Gusik Abimanyu iki merganing patimu ayo tak ladeni Raden Janaka Caidan gawe kaget anjlok ning arepe bapak nganti merinding awakku Rama Kundurana Rama Kyai Kundurana mboten baliku yen wis wurung Bratayuda naingaken kula ingkang kedah meksa wah bayi wani karo wong kerang Garut Garut wah Garut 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 Caidan cemplungke blumbang mawon Den wah Petruk gecek